Piye, kowe coba jejer kan anu sakniki kelas pira to kan saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester pira? Anu kuliah. Apa S1 apa S2? Daftar PAUD. Boleh to. Aja ngono S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer niken. Sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sampeyan. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang. Wong nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Iya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ora tak umumke masjid sesuk mbokane ya. Iya. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting hati-hati, saya dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe iki nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula mbuh baterae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu yo. Terus aku iki barane budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar no kuwi. Lah, omah dhuwure, Mas. Dari sini biar sing nyanyi. Kuwi canggahku. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersakake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Ya. Gentari nang kono anu lugu arep Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Momenek datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar rutin. Lah makeup niku saniki pun. Aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa. Lho malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi triwi lho. Ora. Oh, wet tri. Mas keroke. Masa kowe ora diduh tri bojomu berjalu lho tri. Bojo berjalu ke pitik. Ayo sing ora gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya diaturke sik. Monggo Mbak Niken Salindri. Monggo yo.
luar biasa. Ono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tolah-toleh tekon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok makin diapalke. Kula pun apal nek kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Cagahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Malik pelok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Ah, karo Eka, karo Eka. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro Cantrik. Ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya ngapa? Mangga ayo. Diaturke. Mangga yuk. Suci ya. Mangga Mbak Suci. Ayo.
Hebat. Piye Kak? Aku seneng delok jogetmu Kak. Apik tenan jogetmu. Nggih, manuk kula belajar kalih Gentari jogetan banci loncat niku mah. Kula bajing loncat kok banci loncat. Bajing loncat lek sing ngajari Niken. Lha sing ngajari Gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sik. Ndasmu dhewe kuwi. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Ndi? Ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin ngono. Iya kok. Acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak Niken meleren sik. Ayo, saiki lintang asmara Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto, harap ayo. Ayo sing nyiter, ayo. Monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak kowe. Gayane ngedoh, adate anggere langsung nyedak lho adate ora usah pakai woh to. Kayak ono mek wis. Ya. Kak, kowe jajare Pak Rinto kono. Ya, Kon iki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Jenengane lho. Dah ngono. Masa arep pasangan arep ngangkul dak menek. Kaya wis dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iji. Kok kocek to? Ngerti kok terus karo guyu. Nganu ha niki jane. Niki mbok luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Anu kupinge. Nganu jempole ya. Magandeng Pak Tatin, Pak Tatin. Mas Bayu, Ngapa? belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin dulu. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Lek tak sak tangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak to. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngetke Mbak Tatin dulu kok koyo. Ya, wong sakmene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Kuwi jare gandrung apa adan kok. Wah. Tangan iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung Mas. Ya mulane saiki dicoba to, saiki coba. Asengna sumbare belum tahu dia. Nah, bab gandrung niku dereng nate langsung tes ngoten. Langsung tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tatin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, diwajahnya tatapnya Iya, Mbak Tatin. Nek karo panjenengan sik rada nyambung, Mbak. Lah piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Unyeng-unyeng. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madepe ngendi ngono. grogi, Mbak. Iki kok dicekli terus ya napane to jane. Jane ngomah jane ya sakmene lho jane. Allah. Kaya. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Nggih, mesti kan ya ana bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai saja. Seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, nggih no. Wayahe Nek ngene iki wis ora karo mbok bojo. Nggih, betul. Ya ta? Cocok. Ah iya. Ora usah wedi, Pak. Mas yo bojomu gedhi keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi. Ora usah wedi. Oh, sapi kuwi. Sikile papat. Ayo. Marko suwe Rawani ngematke meng lirik ngene njuk balik rono rene njuk rono meneh. Nek gelungan wani ngene nek. Lah. Jo maksudnya gelem karo
iki tok. Wah niku suami sule kang Mbak Tati niku. Piye? Suami apa? Kok saged? Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek lenggah wah Pak Rito ki jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah, ya nyapu. Nggih, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Contohnya. Heeh. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Tak kleru ngisor engko. Kalau wong garbeni. Kuwi menteng tukul bledung ya. Iki pomong garbeni, aku iso menebak ki anak lanang wedok. Lah piye? Tenang to, Kak. Oh. Babasan. Layang kilawa mah ruta. Suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lho. Nggih ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang candhak ora apa-apa Pak Tati. Nggih. Enggak. Kula wedi. Lha napa? Saestu. Yang sing dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho, nyandaki pentile ning kene iki. Ana pentile bareng. Kok cabut? Ya carane ngene. Suwe. Tak foto tak kirim ke omah. Betul napa-napa saestu. Nek nyonya kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon nek teng griya nika kok. Pun anui kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Ora Kanca-kanca ki ngopo wong kanca-kanca ra ngopo-ngopo kok. wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Ya tas sama kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, anu ngamu. Jenenge Men to, Men. Mboten jenenge Ahmad Ngatimin ngono lho. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kalemu Gembagus caper kowe. Iya. Bareng ora. Wis suwe angen teni Kok tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantu. Kematke iki mukane jangan yang lain-lain. Ya bukan no. Oh. Kok aja kaya Wis sing iki lho. dimatke kok liyah-liyane. Hantu. Perkenalan dulu ya. Nggih, siap. Iya, sesuk nek kerep ketemu ki cek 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 cek. Jane kerep ketemu, Mbak. Nggih napa? Nggih ning tenan lho. Dalam angan-angan. Ah, mboten. Sosok kula nderek sinten ngetos Pak Tatin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Nggih. Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mang titene. Sakit. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu. Wah, Karo megol barang. Mas kula solos ya, Mas. Iya. Suarane maksudnya. Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba balik nih. Nyetrem. Hantu. Ora megol Ora, kok aku Mas. megol kok. Nah ngono kok. Alah, wis Mas. Aku katut. Pijar krungu semaya elinga yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko. Pun Mas, pun. Urung kok ampun piye kok. Ampun. Kok terus. Oh, wis lagune wae urung kok. Lah
Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ra sembodo karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyang ayo. Ayo. Bawa, para. bawani mboten. Wes. Oh. Meneh, jaluk meneh. Oh, sami jani wanyane. Kon duet karo Mbak Tatino ketok ora semangat njaluk organ tari pe. Ketoke masuk karo kowe. Aja malah panco. Masih wonten rale ngono lho, Mas. Ra. Oh, ya. Ya oke. Ayo. Lho, Mas. Ayo. Tintingan sik. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susajra. Sik, up. Senine keduren ya. Piye? Wong ayu ge sebentar iku, Mas. Oh ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Bapak. Wong kakus. Sik. Hop, lasangan ora lah wae. Mosok wong kakus pacake. Penyanyi kok mutung iki piye? Lah niku wong kakus ngoten kok. Boten. Kleru. Kakus iki kakung sing bagus. Nah iya. Oh ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Yo tikus asis ditone. Ya Mas Nanda, harus saya sungai Mas. Balani. Rasita. Ayo. Wajahnya kayak primus. Ya. Pria muka setan. Noneno. Ya Pak Tuh. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep rasa atimu tresnaku. Tulus jroning aku. Ngomong terus kalih ngomong Mbak Tati. Lah niku merem kok. Lah kula ditinggal merem e. Iki jenenge menghayati. Ya menghayati gak usah merem. Kuwi kadek ya merem lho ya merem. Tuman wis ora. Kok ngising-ngising ketrah. Menghayati, Bos. Yo, lintakan Dos. Mawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tati. Ayo. Siang toro ratri mong eling manise ngati tresnaku tansah duweni marang Satya Sulaksmi.
bakal cerna tapi sodi salah Nyuma yang apa yuk para ratri mong ngani sing ati setiaku tansah anduweni marang sang Yasulaksi tresna kukinarya tanda susah jroning batenku bakal cerna senajan nyawa otak sakarana wis tresna tapi sate besalah dan wis tresna ora bisa dipisahkan. Makasih Mbak Tati. Terima kasih. sama-sama. Wis tangane ora wiso iki. Pun Bos. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kalih Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Monggo gerajakan karo si Gentari. Monggo, yo. Diaturke, Cok, gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan. Monggo, yuk. Kerajakan Banyu Wangi
gending asli Banyuwangian sirsiran hambi gandengan gending asli Matur nuwun, sik Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga teng Bali lenggah kene. Yo, iki terakhir wonten sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo.